Alif rahimahullah nafa'ana bi wa bi ulumi asrari fitrah. Babu mansubatil asma utai bab nerangkan biro-biro isim kang den waca nasab. Al mansubatu tawi biro-biro isim kang den waca nasab iku 15 15 wa ya tawi 15 iku al mafulu bihi maful be wal masjaru masjar wa darfu lan darf zaman wa darfu zamani lan darf zaman wa darfu makani lan darf makan wal hal lan hal wa tamyiz lan tamyiz wal mustasna mustasna wasmu lan ismi ilah lan ismi la wal munadal munad wal mafulu min ajli lan maful min ajli wal mafulu ma'ahu lan maful ma'ah wa khabaruka na khabaraka na wa akhwati lan bi rabb wa akhwati lan bi rabb rasuluri kana wasmi na la isim ina wa akhwati lan bi rabb rasuluri ina wa tabila isim kang manut lil mansubi maring isim kang den waca nasab wa huwa tabil mansub iku arbatu asya papat bi rabb suci uci rupane anatun atwal atulan atwa tau gitulan taket wal badulan badal. Babul maful bi taiku bab nerangkan maful bi wa huwa maful baik wal ismi isim al mansub kang den waca nasab wa isim alladhi ya isim ya ku kang tumibo bi kelawan isim opal filu ya ku kang tumibo bi kelawan isim opal filu penggawean yang menjadi sasaran pekerjaan ya ku kang tumibo bi lan fi'il fi'lan a isim opal filu pekerjaan do fi'il nahu kauli kauli utawi contohnya pengucap syuraiku dorotu zaitan lafal dorotu zaitan dorotu mukul sobeyesun zaitan yang zait warokib tulan nukang sobeyesun al-faro sayin jaran wahuwa di maful baiku kismani rong dundun man dohirin suci rupanya suci maful baik isim dohir wamud marun maful baik isim domir padahiru mangkau di maful baik isim dorikumah contoh atau keterangan takut maka harus dingin apa dikuti nuturima wal mutmaru di maful beh isim domir bismi rong tuduman mutasilun rupanya siji maful beh isim domir mutasil wa mungfasilun lan maful beh isim domir mungfasil dal mutasilu mongkau di maful beh isim domir mutasil iku isna asara narulas wahyata wisna asariku dorobani lafal dorobani darobani mukul sopo lanang siji ing isin wa darobani mukul sopo lanang siji ing kita wa darobani mukul sopo wong ing sira lanang siji wa darobani mukul sopo wong ing sira wadon siji wa darobakum mukul sopo wong kuma ing sira lanang wadon loro wa darobakum mukul sopo wong kuma ing sira lanang akeh wa darobakum lan wa darobakun lan wis mukul sopo lanang siji ing sira wadon akeh wa darabahu lan kusopo wong lanang ing wong lanang siji wa darabah lan wismukul sopo lanang ing watan siji wa darabahu mal wismukul sopo lanang ing watan nutul lanang loro wa darabahu lan wismukul sopo lanang ing lanang akeh wa darabahu na lan wismukul sopo lanang ing watan akeh wal mungfasil utai maful baisim domir mungfasil iku sina asara lulas wa iya tawi sina asara iku iya lah wa iya yo ing ingsun wa iya na yo ing kita wa iya ka yo ing surah lanang siji wa iya kilan yo ing surah watan siji wa iya kumalan yo ing surah lanang tawatan loro wa iya kumlan yo ing surah lanang ake wa iya kunalan yo ing surah watan ake wa iya hulan yo ing lanang siji wa iya halan yo ing watan siji wa iya kumalan yo ing lanang atau tenur wa yahun lan yo ing lanang akeh wa yahun lan yo ing waton akeh babul masyru tibam nerang masyr al masyru tib masyr wa ya masyr qual ismi isim al mansub kang den waca nasab wa isim alladhi yaju kang tumeka apa isim salisan khali ambal kaping telu fi tasrif fi dalam tasrif fi al nahwu ta contone kundur balah wal durub ya durub ya durban doroba fil madi ya dribul mutore doroban iku mastare wa huwa dawi mastare iku kismane rong dunduman lahdun siji mastar lahdi bangsa lahwat wa manawi lan mastar bangsa manawi fa'in wa fakum mungkulamun nyocoki opo lafdu lafate mastar lafdo fili ing lafate fili mastar
fahuwa mongko utawi masdar iku lafdun aran masdar lafdi nahwu utawi contone iku qotal tuhu qotlan qotal tuhu mateni sapa ingsun ing wong lanang siji qotlan kelawan mateni temenan masdar qotlan padha karo fiile qotala qotal qot padha karo qotala Bismillahirrahmanirrahim. Wa in wafaqo lan lamun nyocoki apa masdar makna labdi ing maknane fi'li masdar tun labdi ora lafate masdar fa wa mongko tawi masdar iku maknawin masdar bangsa maknawi maknane tok nahwu jalastu kutan jalastu lunggo sopensun kutang lawan lunggo temenan wakum tu ngatak sopensun wakufang lunggo ngatak temenan wa malan contoh sebagian cerupan apa mantali kaya mengkono mengkono jelas tu kutan seterusnya babu taraf zaman utibam nerangkan taraf zaman wa taraf ilmakanan taraf makan taraf zaman utib taraf zaman wa taraf zaman ismu zaman isim zaman isim kang tuduh mana zaman al mansubi kang den waca nasab takdiri fi kelawan ngira-ngirake maknane fi nahwu utawi conto niku al yauma la fa yauma ing dalem iki dina wa lailata lan ing dalem iki wengi lara wa gudwa la fa gudwa tan ing dalem waktu isu wa bukrotan lan yo isu ruput-ruput ing dalam tu iswa saharan ing dalam tu sahur wagotan ing dalam waktu sesu wa atamatan ing dalam waktu sore atau tu waktu arbisa wa subahan waktu subuh wa basalan waktu masaan sore wa batar wantulan ing dalam selawasi amatar ing dalam selawasi lawas wakina ing dalam mongso wa malan contoh sebagai kanjuruh penabuhan talikan mengkono mengkono alia masa terus ya wa darful makan uta darof makan wa ya darof makan yang alismul makan isim kang tuduh makna panggonan alism al mansub kang tenu jona sobi takdiri fi kelar kira kira ke makna nih finahu tapi jona ku amma melafal amma makhulafa amma main dalam ngarepe wa khalafa dalam burin wa kutam dalam yo ngarepe wa ora dalam burine wa faqa dalam dure wa tahta dalam isor wa inda dalam sandingi wa ma'alan ing dalam sartane wa isa bismillahirrahmanirrahim wa ma'a dalam sartane wa isa lan ing dalam bebenerane wa hida lan ing dalam parke hida tilkoalan dalam arah-arai wahuna yang dalam gigi panggonan yang dalam wahuna kono-kono panggonan wahuna yang dalam kena-kena panggonan wah malan contoh sebagian jodoh pada pun dari kamu kono-kono contoh matukur babul khali bab menerangkan hal al khalu tawi khal wayo khal iku al mansubu al ismu isim al mansubu kang tin waca nasab Bismillahirrahmanirrahim al khalu wa khalu al ismu isim al mansubu kang tin waca nasab al mufassiru kang jelasa kelima marin barang imbah makan isih samar apa ma minal hayati sang pira-pira tingkah nau kalika utawi baca ten pengucap sore puja zaitun rogiban jahat teko sapa zaitun jahat rogiban khale wong kang nunggang wa rogib tu nunggang sapa insun numpak tu nunggang alfaro sain jaran musarojat dan musrojan kang tin abai walau kaya itu lan tetap musabah sana abdul yang abdullah rogiban khale wong kang nunggang wa amalan contoh asbah kang jerupan abu madali kaya mengkona-kona contoh matkur walayakun ulan urano pol hal al halu hal orano iku ilan nakirotan kejopo isim nakiroh walayakun ulan urano po hal urano iku ila ba'da tamil kalam kejopo intal misafsi sampur nani kalam walayakun ulan urano po soh kibuha suhibul hal kang duene hal urano kila ma'rifatan kejopo isim ma'rifat Bismillahirrahmanirrahim babu tamyiz bab nerangkan tamyiz atau tamyiz utawi tamyiz wa ya tamyiz iku al ismu isim
Al-mansubu kang tenojo nasopo isim al-mufasiru kang jelasake kang bertelake lima maring barang inbama kang sesa maropo ma minat dawati sayang bera-bera dat nahu kali kau tawe contohnya pokesam syureku tasob baba zaitun arokon tasob baba terutusan utawa sok-sokan sopo zaitun jet apane arokon keringete watafaku alang gemble-gemble sopo sebagdan bakar apa nih syahman gaji wato bulan wangi to bagus sopo Muhammadun Muhammad apa nafsan awai wastore tulan tulku sopo yang sun isri na erong pula apa nih gulaman puno kawani wa malak tu miliki sopo yang sun tisina yang sangang pula apa nih najatan utus kacangi wa zaitun tayi zaitu ku akro mulweh mulyo mingka sangi sura apa nih apen bapai wa ajmalu lalweh ganteng mingka sangi sura apa nih wajan wajai walaikun ala orang apa tamjes orang aku hilang nak keratan kecoba isem nak kira walaikun ala orang apa tamjes orang aku hilang pada tamil kalami kecoba intan sama si sampurna ni kalam.